Balik meneh karo wong desa. Iki ana Goldiesel 110 PS. Indikasine kebocoran oli bagian kiri ngisor bospom. Biasane saka ring bospome, nek ora selang bypass model nek ring tembokane saka kono ya iso. Iki pathokane tok puli ngarep. Enek angka 0 karo 20. Nek iki mau aku nyopote pas garis ke-8. Jadi cowokan kon bospom karo gigi bospom iki sejajar. Tandane gigi bospom kon buri dhewe enek sing grimpil sithik. Nek angka 0 mengko cowokan kon bospom karo kon gigike kacek sak gigi. Yo wis nek ngono. Matur suwun. Nah iki ringe sing tugel.